Karo Mbah Buyute ra ngerti malah ngertine ceritane Habib kuwi priwe. Loh, ini kadang nggak ngerti. Ini dulu kerajaan, makanya disebut Dieng itu pusat Danghyang. Lah iya kan Wonosobo, dia Wonosobo ini memang metropolitan pertama. Jadi tradisi dua hal itu luar biasa Wonosobo. Wong ini metropolitan pertama, kerajaan terbesar pertama itu ada di sini. Yang lain itu kan terusane. Sanjaya membangun kerajaan Mataram terbesar itu mulainya dari Wonosobo. Terjadi konflik karena antara bangsa Sanjaya sama bangsa Sailendra itu mulainya dari Wonosobo. Kowe sampean kudu ngerti. Karena apa? Anak Sanjaya sing jenengane Garung pindah Buddha. Garung itu nama raja, Rakai Garung. Mau pikir Garung itu jeneng karung lah. Itu Rakai Garung yang akhirnya pindah Buddha dan keras sama orang Hindu, akhirnya bergelar Samaratungga. Samaratungga itu si Garung itu punya adik namanya Rakai Watu Humalang, sing akhirnya jadi Watu Malang. Itu Watu Malang mujur itu mboten. Rakai Watu Humalang itu nama raja. Duwe adik Kayu Giang, dia adik Kalihiang. Loh, ini sampean wis dadi lurah ki radong kayak kepriye. Karo Mbah Buyute ra ngerti malah ngertine ceritane Habib kayak priwe. Loh, ini kadang nggak ngerti. Ini dulu kerajaan, makanya disebut Dieng itu pusat Danghyang, pusat para pendahulu, para sesepuh. Iya, makanya wong Jawa niku nek tuwek jenengane eyang, nek kebleset jenenge danyang, itu karena Danghyang, Sang Hyang, Danghyang. Lu kadang basa Jawa wis ora ngerti. Akhirnya bangsa Sanjaya yang tadinya Hindu menyingkir, ganti wangsa Buddha karena Garung pindah Buddha, bergelar apa? Bergelar Semaratungga, bikin wangsa Sailendra. Sampai akhirnya begitu Garung ini mau bikin candi, nggak punya arsitek. Carilah orang-orang yang bisa ngarsitek, ketemu orang Hindu namanya Panuko, gelarnya Resi Semaratu, Resi Gunadarma. Kok kon gawe candi? Wong Hindu kok kon gawe candi Buddha. Lahirlah candi Hindu bernuansa Buddha namanya Sambara Budura. Tapi kaget karena anak Garung yang anti Hindu ternyata jatuh cinta sama Panuko yang Hindu namanya Pramoda Wardani. Akhirnya menikahlah antara anak Raja Buddha dengan orang Hindu. Konflik yang demikian panjang diselesaikan karena cinta. Maka ribut pilkades, ribut pilkada, ojo nemen-nemen, engko anakmu jatuh cinta. Stres. Anakmu jatuh cinta. Akhirnya apa? Sudah selesai. Akhirnya pertemuan terjadi Siwa Buddha, Sambara Budura. Lah di situ sing Hindu digawe candi Prambanan Resi Kumbayoni. Tapi setelah itu konflik besar. Konflik besar karena apa? Konfliknya bukan karena manusia, alame ngamuk. Dieng jeblok, Merapi jeblok, Sindoro Sumbing jeblok, buyar, pralaya kiamat. Wangsa Sailendra sebagian lari ke Palembang dipimpin Balaputra Dewa membesarkan kerajaan Sriwijaya. Yang Sindok lari ke timur dipimpin membikin bangsa Isana jadi kerajaan Kalbakan Kadiri Doho. Dari situ lahir Singasari, dari situ lahir Majapahit. Karena konflik sudah selesai, di sana bisa hidup Bhinneka Tunggal Ika. Jadi rono-rono itu turunan Wonosobo, asline ngono Wonosobo iki Mbah Buyute. Makanya orang Hindu Bali pun kalau pengen tak napak tilas mesti ke Gunung Dieng. Jadi yang lain masih hutan belantara, sini sudah metropolitan. Makanya wong Wonosobo iki turunane wong top, wong sekti. Alhamdulillah niki ceritane halal bihalal. Sampean halal, kulo halal, Pak Bupati halal untuk saling memaafkan. Hak kita masing-masing untuk saling tak maaf. Dan halal bihalal itu kenapa mesti dilakukan setelah Ramadan? Kalau tidak ada halal bihalal ulan selo, no, nggak ada. Atau ulan mulid itu nggak ada. Pasti dilakukan setelah Ramadan. Itu karena kita kemarin satu bulan ini diajarkan puasa, diajarkan nggak makan, minum, dan nggak nuruti syahwat. Artinya atas puser sama bawah puser, cuman itu dok puasa itu. Yang lain itu kan sebaiknya, kalau dalam bahasa kiai wayam bagi dan sebaiknya, puasa mata, puasa hati, puasa macam-macam. Tapi intinya itu cuman nggak boleh makan, minum, dan nggak boleh nuruti syahwat, cuman itu dok. Makanya orang puasa itu nggak susah. Puasa ngerasani wong ya nggak apa-apa. Yang ngerasaninya ya untuk dosa, posone oleh ganjaran. Loh, itu puasa itu gampang. Sampean aja yang bikin sulit. Seolah-olah itu puasa itu susah. Maka terus timbangane isih ngrasani wong rasa poso. Timbangane isih alok-alok wong rasa poso. Timbangane isih adu ayam rasa poso. Timbangane isih karaoke rasa poso. Enggak, puasa itu gampang. Pokoknya sepenting sampean itu nggak makan, nggak minum, nggak menuruti syahwat itu. Nek meng didemek-demek wae ora apa-apa, ning demek dhewe. Ning didemek dhewe ning ojo ngasih ngoten niku. Lah itu wis dihitung wong poso. Antara imsak sampai terbitnya apa sampai terbenamnya matahari. Kok tiba-tiba sampean poso itu pengen es degan? Nggak apa-apa, beli. Tuku es degan wadai plastik. Ora kuat ngempet isian, wis tuku sik ora kuat ngempet, kemu. Loh, puasa itu kemu itu boleh. Makanya puasa itu sikatan boleh, angsal sikatan, ngicipi panganan boleh. Yang penting tidak masuk ke belakang kintil-kintil di sini loh. Jadi pintunya mulut itu bukan di sini, tapi yang di sini. Sampean puasa ngemut permen lollipop ya boleh. Loh, yang penting tidak masuk ke belakang ini lah, Pak. Yang indil-indil di sini lah. Cuman itu makanya kalau banyak Wonosobo nyong ora pasa, ngapa? Nyong ora sembayang. Wong Wonosobo kan ra iso muni sembayang. Sembayang. Oh, sembayang durung. Lah kepriwe nyong ngeprege. Nyong isih gelut. Puasa ora. Ndak apa-apa sampean gelut ya gelut ora apa-apa, ning poso. Tuh. Ini batas posone kepala desa kan sing penting ora mangan, ora ngombe, ora ngono kuwi tok. Lah ya, itu batas poso paling dasar. Itu tok. Jadi sampean besok nggak usah mikir wah nyong isih ngamukan nesu karo wong prige nyong poso. Ya poso mawon. Sing penting panjenengan ora mangan, ora ngombe, ora dolanan syahwat, wis sampai maghrib, kok bar maghrib terserah. Utawa bukone menggunakan bojone ora apa-apa. Sadurunge mangan tabrak bojone sik oleh. Pokoknya sing penting poso itu mutlak. Saking pentingnya puasa sampai Allah itu bikin alasan, bukan sampean tok yang disuruh puasa, tapi orang dulu juga dikongkon poso. Makanya karena dari dulu orang disuruh puasa, maka puasa itu trending kalau anak sekarang, viral. Semua manusia dalam agama apapun kenal puasa. Orang Hindu ya puasa, orang Buddha puasa, orang Zoroaster puasa, Majusi puasa, Nasrani puasa, Yahudi puasa. Walaupun puasanya beda-beda. Bahkan orang Jawa paling seneng poso. Ono sing ngrowot, ono sing ngidang, ono sing ngalong, ono sing bisu. Pengen bojo ayu poso. Cuman niatnya orang nawa itu sauma godir ning sunama tekaji ajiku jaranku goyang ya poso. Pengen ruso poso, sunama tekaji ajiku Bandung Bondowoso poso. Bahkan wong Wonosobo golek nomor poso. Artinya puasa ini adalah ibadah yang hampir semua orang kenal. Mulane nek sampean wayahe poso, aja ngasi ora poso. Ora apa-apa nek ora kuat tengahe, ngarep guri. Poso kendang, ngarepe poso, gurine poso, tengahe bolong. Elek-eleke wong wulan Ramadan ora poso niku enten. Seburuk-buruk manusia di bulan Ramadan itu ada. Sopo? Wis ora poso, melu riyaya ngecat omah. Lha kuwi wis elek-eleke wong. Wis iku elek-eleke wong Islam sing ra poso iku wis nang Ramadan elek-eleke wong iku wis kuwi pokoke. Ora poso, ngecat omah, melu riyaya, klambi anyar, ngedum dhuwit. Wah, top. Iku wis puncak kebohongan publik. Lah itu. Nah, tujuan utama puasa itu apa? La'allakum tattaqun, agar kalian jadi orang yang bertakwa. Takwa niku napa to? Takwa niku ngakoni Gusti Allah. Dalam kita melihat apapun, kita merasa diawasi Gusti Allah. Mek ngono tok wong takwane. Sampeyan yo dadi lurah iki biasanya kan kuat-kuat wonge. Ono lurah itu kaya karena apa? Nebang kayu. Wis mbok kayu Spanyol ya ora apa-apa. Separuh nyolong. Tau bang kayu. Sampai punya pabrik plywood, sampai jadi eksportir, sampai sampean sugih, silahkan, nggak ada orang ngelarang. Tapi orang bertakwa itu mikire mek siji, nyong ra bakal sugih nek Gusti Allah ora gawe kayu. Mek ngono tok. Sampean wedok wayu dadi bakul lipstik, sampai jadi jeragan blush on, jeragan idep macem-macem, jadi kaya karena apa? Tukang rias. Boleh sampean. Tapi orang takwa niku mek siji tok, nyong ra bakal iso dadi tukang rias nek Gusti Allah ora gawe rai. Mek ngono tok. Lah wong takwa niku mek ngoten niku tok. Jadi apa saja boleh. Sampean tiba-tiba kaya karena jadi penambang pasir, mbok galian C, mbok setengah ilegal, mbok pokoknya boleh. Dari situ sampean jadi orang kaya, jadi kepala desa, syukur-syukur naik jadi bupati, boleh. Ndak ada, sampean naik Rubicon, sampean naik apa, boleh, ndak ada yang ngelarang. Allah hanya minta cuman satu, ojo lali. Sampean ora bakal sugih ngurusi iku nek Gusti Allah ora gawe watu. Mek ngono tok. Bagi wong takwane mek ngono tok. Sampean boleh anak muda gagah, bojone papat. Nggih to? Bojone papat setiap hari ke mall, yang istri dibangunkan rumah 5 miliar, 10 miliar, ndak ada orang ngelarang. Sampean cuman diminta ojo lali. Sampean nggak akan pernah punya istri 4 dengan kekayaan segitu nek Gusti Allah ora gawe manuk. Loh. Loh, wong takwa niku mek ngoten niku tok, cuman itu tok. Loh. Jadi sampean jangan lupa bahwa bibit semua yang kita eksplorasi dan eksploitasi itu adalah Allah yang bikin. Sampean boleh sekolah kemanapun sampai akhirnya punya gelar profesor, doktor, insinyur, MBA, SA, MLM, sembuh. Boleh, gak ada orang kelarang. Tapi begitu sampean pinter, Allah hanya minta pengakuan sampean bahwa itu tidak akan pernah terjadi nek Gusti Allah orang gawe utek. Ora nang uteke ora iso mikir sampean. Lha mek ngono tok. Sampean boleh mikir tentang anak, bagaimana pendidikannya, pikirkan semua. Tapi sampean aja lali, anak ora bakal metu nek sampean ra ana bojone. Maka jangan sia-siakan lubang keluarnya istri. Loh, itu tok permintaannya. Tuh. Untung Ibu dari Medan. Oh, nggak ngerti ya? Nggak ngerti. Oh iya. Aceh. Oh, Aceh. Sekurang blah, sekurang kerang dikrung. Iya. Sampean ngerti iku? 99 karung kerang di kali. Sekurang bleh, sekurang kerang dikrung. Itu orang Aceh. Loh, itu tok. Jadi orang bertakwa itu tidak pernah melupakan bahwa segala asal itu dari Allah. Lah, kenapa agar orang itu selalu ingat Allah? Kok diajari puasa? Ayo. Kenapa puasa? Karena pusat kelalaian manusia itu cuma dua. Urusan mulut sama urusan bawah per ikut tok rumusin dunia. Manusia dasar itu jadi begini, ini aja jadi ini, itu semua berawal dari urusan perut sama urusan bawah perut, urusan mulut sama sini. Ayo sampean, ayo sampean, dari mana? Cuman itu tak. Jadi dunia ini bergerak itu karena dua itu. Sampean ada begini dari zaman Nabi Adam, manusia mati, kenapa masih ada terusannya? Karena urusan bawah perut berkembang biak. Kenapa sampean hidup? Karena makan, orang mangan mati. Makanya dua hal ini harus dikelola, harus ditata secara profesional. Loro ini totonan sing bener. Karena apa? Dua ini menghasilkan suspek seluruh kehidupan. Kenapa orang buka hutan? Pengen mangan. Begitu keliru buka hutane, tangani Pak Ponco. Kenapa tadi tanah kas desa TKD hilang? Karena kadang pengen menyenangkan istri. Menyenangkan istri itu urusan apa? Bawa perut. Dunia dan isinya ini cuman loro kita. Dan dua hal itu kalau nggak dikendalikan bahaya. Karena dua hal itu sudah hidup sebelum manusia sadar. Perut itu nggak perlu manusia sadar, muni dewe. Sampean tidur kok ininya kelaparan, nggak bisa tidur. Yang bawahnya sampean masih tidur, sudah bangun duluan. Loh. Inilah yang disebut dalam teori besar namanya behaviorism, basic instinct. Semua dari situ. Saya mulut manusia ini jeruk ya. Ini jeruk loh ini. Jeruk kita. Ini kan jeruk merah ini. Ini gara-gara jeruk ini masuk mulut manusia, ini melibatkan negara. Lah ekspor, import ini harus didatangkan dari Cina. Butuh letter of intent, butuh bill of lading, butuh kesepakatan bilateral, butuh perbincangan antar presiden sama presiden. Mengurusan jeruk itu loh. Jok sembrono sampean. Iki jeruk ini jeruk loh. Iki anggur. Iki melibatkan negara sampai terjadi konflik antarane Trump sama Cina. Urusan ini, urusan makanan. Karena apa? Dipikirnya si Trump itu Cina bisa ditekan oleh makanan, karena ditekan secara finansial dia nggak bisa ditekan karena fluktuasi ekonominya Cina sudah melampaui Amerika hari ini. Dia bisa ngelawan Amerika sampai ke titik paling substansi di dunia digital. Ketika algoritma disepakati dalam kesepakatan domain internasional, Cina mendaftarkan hurufnya karena dia punya huruf. Kita nggak bisa karena kita nggak punya huruf. Kita punyanya ABCD, huruf Eropa. Daftarkan huruf C, huruf Jawa, berdebat dalam antar stakeholder pendidikan dan kebudayaan. Cina daftarkan, maka dia bisa ngelawan Amazon pakai Alibaba. Dia bisa ngelawan QQ apa Facebook pakai QQ Renren. Dia bisa ngelawan apa itu WhatsApp pakai WeChat. Dia lawan. Hasilnya sekarang pertumbuhan ekonomi Cina luar biasa. Cuman masalahnya Cina ini perkembangan penduduknya semakin besar dan gandum nggak bisa didownload, dia harus ditanam. Maka Apakah dalam bayangan Amerika bisa ditekan? Ternyata Cina nggak bisa ditekan. Itu hanya urusan logistik. Makanya pelajaran dari Allah, kalau kamu makan, doanya Allahumma barik lana, berkahilah kami, karena makanan itu melibatkan banyak orang. Satu piring yang kita makan, satu piring nasi yang kita makan itu, oh itu melibatkan seluruh dunia. Sampean kalau pengen tahu, pupuknya melibatkan pabrik pupuk, insinyurnya dari Eropa, dari mana-mana. Rice cookernya melibatkan pabrik-pabrik baja, pabrik besi, pabrik api, pabrik tabung gas. Walah sing tok. Cara manennya melibatkan pabrik pemanen. Begitu waktunya kita makan melibatkan bumbu. Yang nanam bawang putih di Cina, yang nanam bawang merah di Brebes, semuanya terlibat. Jadi makanan yang kita emplok ini representasi dunia, dan itu harus kita akui. Makanya sampean nggak boleh ribut sama pemilik makanan. Ayo, rice cooker produksi Cina, tiba-tiba sampean ribut karo Cina, rice cooker macet, sampean balik kemana? Balik ke api. Api nebang hutan, seneni menteri kehutanan. Akhirnya lurah menyolong kayu separuh. Nah ini, jadi sampean jangan dikira. Makanya Allah mengajarkan Allahumma barik lana. Kenapa bukan barikli? Makanan dibumbui enak. Siapa yang bikin bumbu enak? Garam. Orang Wonosobo nggak punya garam. Yang punya garam orang Rembang, orang Jepara. Sampean tahu waktu bikin garam itu nggak kencing ditambaknya. Orang uyuh. Mulane jenengane uyah karo uyuh. Kira-kira gawe pas gawe uyah nguyuh. Makanya pada asine. Loh, ini pelajaran ini. Ayo. Ini pelajaran dasar bahwa dunia itu suspeknya dari situ, saling terkait itu cuma dari situ. Dan sampean ada ini semua karena apa? Karena syahwat. Terjadi hubungan antar kelamin yang itu menghasilkan ini sama ini. Dari situ menghasilkan bayi. Bayi itu menghasilkan suspek kehidupan yang sangat gede. Ada yang ngurusi taeknya tok, punya pabrik pempes triliunan asetnya, itu cuma ngurusi taeknya dari produk kelamin. Ada negara yang kuat karena ngurusi proses hubungan syahwatnya. Apa? Pabrik kondom. Itu menghidupkan negara. Ada yang ngurusi pipinya tok, punya pabrik lipstik, melahirkan bangsa Prancis. Ada yang ngurusi apa gudale untuk tok ini, punya pabrik sikat, punya pabrik odol. Sing ngurusi bokonge tok duwe pabrik kursi. Ayo. Yang ngurusi keleke tok duwe pabrik Rexona. Lah kenapa sampean nggak punya? Karena sampean nggak pernah ikut ngurus manusia. Loh. Jadi manusia ini suspek kehidupan yang luar biasa. Makanya kalau sampean mau hidupnya enak, hiduplah ngurusi manusia. Kenapa Pak? Dulu Pak siapa? Yang orangnya kecil tapi kaya itu, Pak Aryadi. Kenapa kaya? Ngurusi gedeke wong Eropa, bikin plywood. Itu gedek dinding rumahnya orang Eropa. Jadi jangan dikira. Jadi orang diajarkan puasa itu sebenarnya untuk mengelola dua hal itu, agar kita mampu mengelola, kita menjadi manusia yang benar. Karena kalau dua hal itu nggak dikelola, sampean pasti jadi orang nggak benar. Urusan makanan nggak dikelola, maling. Nah begitu maling, sampean eling Gusti Allah, ya ora. Akhirnya berurusan sama Pak Kajati. Jadi ketika Pak Kajati di situ berdiri, bukan Pak Kajati yang grogi, sampean yang grogi. Makanya baik-baiklah sama Pak Kajati. Karena kalau enggak, Pak Kajati itu predatornya sampean. Hati-hati, karena apa? Makanan yang tidak dikelola. Orang kalau makan nggak dikelola, termasuk bawahnya puser kalau nggak dikelola. Sampean nggak punya harga diri dalam kehidupan. Nggak ada. Sampean kaya, makanannya bagus, hidupnya enak, bawah perutnya nggak dikelola, nggak punya harga diri sampean. Di depan depan wanita, alah mek sing penting duit tok. Sampean nggak akan pernah punya cinta seumur hidup, dan sampean akan mencurigai semua wanita, semuanya bisa dibeli. Ayo jajalan. Ora percaya, tukunen wong wedok ping loro. Setelah itu sampean setiap melihat perempuan, alah kabeh iso dituku. Begitu sampean wis ra ono sing iso nggo tuku, ayo manuk wis ra tangi. Ate lape mah. Enggak punya harga diri sudah. Punya istri cantik ngono, gagah, tapi makanan tidak terkelola, orang di duit blas, ayo ora ono harga diri. Lah kiri ae kok kandang. Lha ngono, Pak Afif, Pak Ponco. Kalau gantengnya sih standar. Loh, tapi kenapa kemudian settle? Karena urusan makanan terkelola, urusan cinta terkelola. Ya itu. Sampean kalau pengen hidup ini tertib dan enak, ini dikelola dua itu yang bener. Urusan cinta ya, urusan syahwat sing bener. Ojo mbok umbar kayak puisinya Pak Ponco tadi itu. Ke Purwoceng beli beli Purwoceng ke pasar. Nek wis ceng ojo ngasih nyasar. Tuh, ini coba sampean, coba. Nah, dua hal ini memang tidak main-main dalam kehidupan. Makanya Allah ngajarkan kamu kalau mau jadi manusia yang benar, dua hal ini kelola yang benar, atur yang benar, karena suspeknya besar. Sampean syahwat nggak bisa dikelola. Ngerti-ngerti bawa apa jenenge sing LC? LC. Oh, LC itu sing piye? Penyanyi gitu. Pun itu sampean ambil satu. Ya Allah. Begitu sampean ngambil satu, ini suspeknya gede. Nek wis ngambil iku, miongklok ra doyan. Mesti makanannya mahal. Mosok LC sepatune Swallow, ora mungkin. Iki mesti harus cari yang merek Ghost. Korupsi ya. Iya toh? Itu sepatune tok iki beda. Burung katoke. Ora mungkin kok katok sirwal, ora mungkin. Ora mungkin, dia mesti harus pakai legging. Legging sing cekak luwih larang timbang legging apa katok sing dawa. Kain apa kaos sing you can see luwih larang timbangane kaos dawa. Kacamatane ora mungkin murah, rambute abang, sendale jinjit ora mungkin kongkon ning sawah. Begitu manak ora mungkin kon nyusoni, susune tuku. Lho, suspeknya banyak. Begitu kabeh tuku, akhirnya pilihane loro, dodol apa sing duwe, nek ora ya dodol apa sing duweni sak awake didol. Ayo. Suspeknya gede. Ayo. Sampeyan dadi wong lanang, mosok golek ngono terus numpak RX King ora mungkin, paling ora Avanza. Iki nek kelasnya nek kelas kecamatan, nek sing digaet kelas kabupaten Fortuner. Makane ibu-ibu dijagani sing lanang niki. Nggih, lho ngono. Sama juga perempuan kalau nggak bisa nahan itu terjadi bentrok rumah tangga. Suspeknya apa? Anak gak kaurus, pendidikan gak kaurus, tidak ada lagi teladan dalam rumah tangga. Itu akan mencetak generasi masa depan yang oleng. Lho, iki loro iku tok. Kenapa ana wong wis enak dadi bubar perkarane loro? Biaya uripe murah, ning biaya kelakuane larang. Lah Wonosobo kan gudange kayak kowe. Lah nyong ngerti. Wong Wonosobo kayak ngapa? Nyong ngerti, prege kayak ngerti nyong. Ngerti. Tempene ben dikemuli. Ora dikemuli bubar. Tempene ben dikemuli. Lah iya kan Wonosobo, dia Wonosobo ini memang metropolitan pertama. Jadi tradisi dua hal itu luar biasa Wonosobo. Wong ini metropolitan pertama. Kerajaan terbesar pertama itu ada di sini. Yang lain itu kan terusane. Sanjaya membangun kerajaan Mataram terbesar itu mulainya dari Wonosobo. Terjadi konflik karena antara Wangsa Sanjaya sama Wangsa Sailendra, itu mulainya dari Wonosobo. Kowe sampean kudu ngerti. Karena apa? Anak Sanjaya sing jenengane Garung pindah Budo. Garung itu nama raja, Rakai Garung. Mau pikir Garung itu jeneng karung lah. Itu Rakai Garung yang akhirnya pindah Buddha dan keras sama orang Hindu, akhirnya bergelar Samaratungga. Samaratungga itu si Garung itu punya adik namanya Rakai Watu Humalang, sing akhirnya dari Watu Malang. Itu Watu Malang muncul itu mboten. Rakai Watu Humalang itu nama raja. Dua adik Kayu Giang, dia adik Kali Hiang. Loh, ini sampean wis dadi lurah ki ra dong kayak kepriwe. Karo Mbah Buyute ra ngerti, malah ngertine ceritane Habib ki priwe. Loh, ini kadang nggak ngerti. Ini dulu kerajaan, makanya disebut Dieng itu pusat Danghyang, pusat para pendahulu, para sesepuh. Iya, makanya wong Jawa niku nek tuwek jenengane eyang, nek kebleset jenenge danyang, itu karena Danghyang, Sang Hyang, Danghyang. Lho kadang basa Jawa wis ora ngerti. Akhirnya Wangsa Sanjaya yang tadinya Hindu menyingkir, ganti Wangsa Buddha karena Garung pindah Buddha, bergelar Semaratungga, bikin Wangsa Sailendra. Sampai akhirnya begitu Garung ini mau bikin candi, nggak punya arsitek. Carilah orang-orang yang bisa ngarsitek, ketemu orang Hindu namanya Panuko, gelarnya Resi Semaratungga, Resi Gunadarma. Kok kon gawe candi wong Hindu, kok kon gawe candi Buddha, lahirlah candi Hindu bernuansa Buddha namanya Sambara Budura. Tapi kaget karena anak Garung yang anti Hindu ternyata jatuh cinta sama Panukuh yang Hindu namanya Pramoda Wardani. Akhirnya menikahlah antara anak Raja Buddha dengan orang Hindu. Konflik yang demikian panjang diselesaikan karena cinta. Maka ribut pilkades, ribut pilkada, ojo nemen-nemen engko anakmu jatuh cinta. Stres ya. Anakmu jatuh cinta. Akhirnya apa? Sudah selesai. Akhirnya pertemuan terjadi Siwa Buddha, Sambara Budura. Dari situ sing Hindu digawe candi Prambanan Resi Kumbayoni. Tapi setelah itu konflik besar. Konflik besar karena apa? Konfliknya bukan karena manusia, alamnya ngamuk. Dieng jeblok, Merapi jeblok, Sindoro Sumbing jeblok, buyar, pralaya kiamat. Wangsa Sailendra sebagian lari ke Palembang dipimpin Balaputra Dewa membesarkan kerajaan Sriwijaya. Yang Sindok lari ke timur dipimpin membuat bangsa Isana jadi kerajaan Kalbakan Kadiri Doho. Dari situ lahir Singasari, dari situ lahir Majapahit. Karena konflik sudah selesai, di sana bisa hidup Bhinneka Tunggal Ika. Jadi rono-rono itu turunan Wonosobo, asline ngono Wonosobo iki Mbah Buyute. Makanya orang Hindu Bali pun kalau pengen napak tilas mesti ke Gunung Dieng. Jadi yang lain masih hutan belantara, sini sudah metropolitan. Makanya wong Wonosobo iki turunane wong top, wong sekti. Makanya nek wis kadung apik apike ya ora jamak, nek kadung diablek ya ndableke ora umum. Wajan iki turunane wong top, petarung-petarung semua. Mulane masih cilik-cilik rambutnya abang prege. Makane nek wis wong kali anget petuk wong Binangun mun kepriwe kae. Saiki wis lek apa meneh wong kali karung. Bubar. Lah iki wong Wonosobo, semua heran. Kok iso Wonosobo kok kendel-kendel prege nyo. Nyo omprong-omprong bacot. Wong rokok ya omprong-omprong bacot boro-boro congor nek ra wong Wonosobo ya ora ono. Lho artinya semua itu ada sebabnya. Nah, sebab itu yang menyebabkan hari ini terjadi segmentasi budaya, antropologi sosial, antropologi agama. Tapi itu semua apa? Ujung-ujungnya adalah semuanya survival. Survival itu ada dua, survival syahwat sama survival makanan. Lah itu harus ditata. Dan dua itu suspeknya nasional. Makanya orang bertakwa itu adalah orang yang bisa mengerti bahwa ada kaitan hari ini, masa lalu, ada kaitan saat diri manusia dengan kehidupan di sekitarnya. Makanya wong takwa niku orang yang paling mulia. Orang yang paling mulia, inna akramakum indallahi atqakum, itu seorang apa? Orang yang bisa mengerti. Makanya inna akramakum indallahi atqakum itu berawal dari pengertian manusia dari laki perempuan jadi suku dan bangsa, lita'arofu, agar kalian saling pengertian. Inna akramakum indallahi atqakum. Nah itu semua yang ngatur itu agama, mengembalikan pada fitrah kehidupan dasar. Makanya agama pun nggak bisa berdiri sendiri. Agar kita mengenal Allah diajarkan sholat, tapi sholat itu suspeknya juga dunia. Saya sholat ini wajahtu wajihiyah, tapi sholat itu nutup aurat. Tutup aurat itu pakai kain. Kain itu urusannya pabrik kain. Yang punya pabrik kain itu Cina. Maka sampean dan kiai nggak boleh suka ngamuk Cina. Cinanya pergi udah loh. Wudu itu air diurus pipa sama kran. Wudunya kiai, pipa krannya Mas Pion. Nggak boleh anti industri. Pergi haji, pesawat yang ngurus Yahudi, bunuh semua Yahudi, renang kita. Maka kesadaran tentang perbedaan itu adalah kesadaran orang bertakwa. Duh, ayo sampai iso urip dhewe ra iso. Udut ngene ngantuk. Ono sapa mbako? Ndak punya, yang punya orang Temanggung. Tanpa orang Temanggung sampean udute udut godhong tales. Tapi Temanggung nggak bisa ngelola tembakau, saya ngelola gudang garam Cina. Ayo. Maka dunia ini suspeknya gede. Ngaji. Ini mic-nya Cina, Jepang, semua nggak bisa. Makanya orang yang beragama pun nggak boleh metiti. Saya yang terbaik, kamilah orang baik, kami nggak bisa. Saya ngaji di sini, ini urusannya bukan cuma saya sendiri, karena ada sampean di situ. Kalau saya ini baik, maka yang duduk di situ adalah orang baik. Ini nggak bisa. Karena begitu sampean nggak ada di situ, iki ora wong ngaji, wong edan. Tapi saya juga nggak ada di sini kalau nggak diundang sama Pak Afif, nggak ada. Nah, berarti kalau gitu baik saya apa baik Pak Afif? Ya nggak bisa. Saya nggak datang, Pak Afifnya juga jelek ngaji. Loh, ini nggak bisa. Makanya dunia jangan pernah menganggap semuanya itu independen. Nggak bisa. Semuanya ada suspeknya. Kita ngaji di sini itu ada bunganya. Apa bunga itu ada fungsinya untuk ngaji? Nggak ada. Tapi matamu pengen delok bunga itu bagus. Mata kita ini loh. Nah, kita nggak ngerti. Jangan-jangan tukang petiknya itu mati di Cokotulok, kita juga nggak ngerti. Duh, ini loh. Loh, ini suspeknya gede. Maka kehidupan itu nggak boleh sendiri. Maka orang yang bertakwa adalah orang yang punya pengertian bahwa ada perbedaan laki perempuan, ada perbedaan suku, ada perbedaan bangsa. Nah, ini semua siapa yang akan mengelola? Lah, itu yang akan mengelola adalah pemimpin-pemimpin di setiap segmen kehidupan. Nah, siapa dia? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua adalah para pemimpin yang harus hidup saling bertanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Itu ajaran Rasulullah. Itu makanya ra'iyah inilah yang diadaptasi oleh negara kita untuk mengatur semuanya dengan konsep rakyat. Ra'iyah itu menjadi rakyat. Jadi kalau negeri yang paling mengikuti sunnah Rasul ya Indonesia, karena satu-satunya negeri dengan mayoritas muslim yang bisa menggunakan konsep ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Makanya ra'iyah itu kalau ngumpul namanya musyarakah. Musyarakah itu sekarang dikenal masyarakat itu. Ya musyarakah ya saling mengisi. Sampean ngaji, yang ngisi tehnya pabrik, yang ngisi ini, ya itu saling mengisi. Sampean harus menjaga kerukunan antara yang saling mengisi. TNI, Polri, Banser, Kokam itu organisasi berbeda, tapi sama-sama butuh mesin bordir mereknya Butterfly, karena kalau nggak ada mesin bordir tulisannya nggak ada. Loh, yang menyatukan kita nggak boleh. Nah itu loh kehidupan, itu namanya musyarakah. Makanya kalau ada kepentingan bersama, wasyawirhum fil amri, musyawarah ditentukan oleh panitia yang diatur oleh lembaga majelis permusyawaratan rakyat, dewan perwakilan rakyat, dia yang mengatur. Untuk ikut musyawarah silakan, yang penting melalui lembaga. Pengen jadi lurah silahkan, kamu nggak peduli sukunya apa, agamamu apa, yang penting daftar. Pengen jadi DPR nggak peduli kamu anak siapa. Ro'iyah itu hebatnya di situ, nggak ada kami turunan ini, kami suku ini, ora ono. Ro'iyah itu merdeka, bebas, itu konsepnya Rasulullah. Kalian semuanya boleh menjadi pemimpin dan siap untuk dipimpin.